Selamat sore Sobat Saprol. Adikku sing gandeng dewe Dik Jali. Saiki bedilmu poin ya. Poin guys. Bedilmu poin kek. Ngene kok jare ora poin lho ayo. Wonge tau dadi. Tuh Dik. Rasa dado Dik. 20 meter apa lebih 20 meter. Lu tuwek, Dik. Dik. Ya, awak Dik, tuwek, Dik. Ya. Tuwek tenan, Dik. Mantap toh. Ngene kok lu tuwek boleh. Jos. Mantap, Dik. Sayang orang gue moncam, Dik. Ki. Dodo ae rasa mewah-mewah, dodo. Dodo. Dodo ni pas lho, iki lho. Nah, wis ora to? Lho, iki dodo ni. Nice, rasa mewah-mewah. Mantap. Jos, Dik.